sembah nuwun. Gugur gunung wis daturke Pakne. Matur nuwun ya, Mak. Iki sing tresani nggawa tenan. Do gatekke Pakne, matur sembah nuwun mongko ya dirawuhi saka Kota Gedhe Pak Budi Kuntara. Monggo sak wadyudalane kanca-kanca sami ngumpul, Mas. Oke, matur sembah nuwun Pak Budi. Iki dirusul Mas Sugeng saka Panjatan, matur sembah nuwun. Iki Pak Pur Lawa saka Bantul ya rawuh saka Bogoran Bantul. Sak kanca tekan kene, matur sembah nuwun ya, Mak. Iki sing nyimak lewat utawa lumantar YouTube akeh banget Pakne. Iki ora pamundutan saka Gombong, pamundutan saka Kebumen, pamundutan saka Wanabaya, Mbah Trima Wanabaya. Kodho surat iki apa ya? Iki ya ngersake mundut langgam. Langgam dadi ati wis mau. Iki wah banget iki. Kowe lah sing maca. Matur sembah nuwun sing pokok kabeh para-para sak sebutke aku sak kanca ngaturake gering panuwun ya, Mak. Iki mongko di live stream ning Jogja lan karo dalan wis. Sindene ana pira Pakne? Sindene ana 5. Ana 5. Sopo ae ngene. Iki sing tengenku iki isih sekolah iki. Isih sekolah isih. Nek sekolah nanti nang sekolahan, iku nek nang kali. Aku ya ora pakai dong. Ayo ditakoni, nanti nang sekolahan. Turu Mak. Enggak jane kok turu. Terus ning guyu. Muangkelku setengah muda. Aku delok nang YouTube guyu. Kaya kirek geblekan watu ae lho. Iki guyu apa ngeceru aku yang setan iki. Ono guyu kok. Nah kok kirek ya aku yang Guyu sing tenan
aja digawe-gawe ngono nek nang guyu sang guyu wae malah. Malah ping aku. Delok duwite kagak karo gawe. Baleni meneh ora. Mbok sing lahir batin ngono lho. Lu genep-genep. Sapa nak jenenge? Sapa jenenge? Aku takon jenengmu sapa? Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nami kula Ayu, Pak. Oh, Ayu. Saking pundi? Saking Palembang kula, Pak. Lu saka Palembang waduh tenan. Nggih. Nggih. Wong kita galo, Pak. Endi? Wong kita galo. Wong kita galo aku ora dong. Wis pokoke kono kae pokoke. Nggih. Tekan kene sekolah. Nggih, Pak, sekolah. Nek sekolah teng pundi? Teng isi, Pak. Semester piro? Setunggal. Jurusan seni rupa, Pak. Oh, seni rupa. Kok adoh sing sate? Ini sampeyan Karawitan, nang omah Pak. nglukis-lukis gambar-gambar apa piye? Wis aku tak utuh gambare lho piye? Setan ora. Bojo saruke. Saiki iki ngono wis umum. Kowe nang ndro nang Facebook ae do pamer kaya ngono kae coba ae. Kalau gambar dapurmu, terima gambar luwak malah gambar kowe. Aku latihan inden mergo terus saka seni utawa pancen nyambi sinau marang nggon. Diken Mas kendang nika, Pak. Otodidak. Wis ngakon aceng kuwi. Belajar, Pak. Lo belajar. Nggih. Nggih. Derek ajar nggih, Pak. Ya, nek ajar babagan seni iki kudu ngati-ngati. Nggih. Nek ora ngati-ngati mergo pancen wiyaga kuwi nek ngantuk do celutak-celutak. Nggih. Soale nek bladegan ngono kae. Hati-hati ya, Nak. Nggih, Pak. Kudu dijaga kehormatane. Nggih. Mergo apa jenenge nggayuh cita-cita kuwi angel. Senajan to gampang ini sing paling angel panggiri godho kuwi angel. Angel dipambengi. Ngono. Kowe ndek pacar ya kena ning aja nganti apa nganggo ati engko ndak tok ulungke kehormatanmu. Oh. Mboten sasayang ngoten, Pak. Apa? Mboten sasayang ngoten. Yo sayang ya kena ning kudu iso njaga kehormatan. Nggih. Mboten sah ketemu neno. Apa? Mboten sah ketemu. Ketemu ora apa-apa. Lebih Kowe dong ora menjaga kehormatan kuwi dong ora. hormat ngeten, Pak. Piye? Ngeten. Menjaga kehormatan kuwi ora njuk hormat ngene iki ora. Lebih pun, Pak. Kuwi jenenge nak hormat. Nek kowe upacara kae hormat gerak ngono kae. Menjaga kehormatan kuwi kudu iso menjaga keperawananmu. Oh, ngoten. Kudu iso jaga tenan. Aja sok dolanan katresnan. Aja dolanan cinta. Monggo saiki lanang iki nek ngomong sok ngono kae nek ngrayu kaya iya ngono. Nacekal nggih, Pak. Iki lho sing pengalaman lho iku. Monggo nek oleh-oleh terus tinggal minggat. Hati-hati ya. Nggih, Jaga Pak. tenan. Nggih. Mergo sing nggo contoh ya. Adikku sing ngedramnya mbak menang-menang. Ngandut batu. Hati-hati. Gimana sapa gimana? Nggih, sugeng dalu, Mbak Cange. Sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Fitri. Welehno Fitri waca
Pripun? Suwe ra tau temu. Nggih, ketemu Isi pisan. apik karo bojomu ta? Niku rencana ajeng kula ijalke. Oh, dijalke apa? Ijalke bakwan. Jalke bakwan yo tok kemah-kemah ngono. Jalke bakwan. Jalke ndopang kowe apa piye? Wah, rugi bandar nek dijalke nyopang. Apa? Rugi bandar nek dijalke nyopang. Mau dhek kalah terus kok kon bandar kepiye ora. Biar kalah terus kok bandar-bandar kepiye. Nggih, dangu mboten Ku pinter. nek kalah kuwi ning waktu nek ki atine nganti nganggo voice note. Iya nak. Dangu mboten pinanggih sami sehat to. Alhamdulillah sehat nak. Nggih. Sehat-sehat ya. Nggih. Sing rukun karo bojomu. Nggih. Ojo dibali kejadian nang ndi kae. Endi ta Pak lali ya? Kali angkrek munggah. Wis tau dioperkat bojomu to kowe? Ah, itu lupakan saja. Ya, lupakan saja. Sing Allah dibuang, sing adoh sing apik digoleki. Nggih. Goleki penake wae. Ane wis ora penak ya. Maksudnya nih, Maksudnya ora penak nggon apa? ya apa ya? Embuh. Sing kudune sing nguni ra penake bojomu dudu kowe. Ning nek kowe ngrumangsane ya wis apa-apa. Saiki ganti kiwane sapa? Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah. Monggo dalu. Gedhe suarane. Nggih, pripun? Sapa nak jenenge? Nami kula Dian. Saka ndi? Saking Bambang Nipuro. Bantul. Nggih. Wis lulus sekolah? Sampun. Alhamdulillah. Ditutki karo Kanjeng Rama. Nggih. Sing ngasta seneng kuwi. Nggih. Aja kon bali lho bapakmu lho. Boten. Kon bali do kejam rumah saku. Do sentimen nek mriki. Iki ora tau ngomong apa-apa kon bali kon bali. Iki ngrasani ora tau nek ke Wortawi kon mulih. Bisa kon ning guru kon mulih. Terus kiwane sapa? Mana cukup Sugeng dalu Pak. blowing. Napa Pak pripun? Ora apa-apa. Sehat Pak. Alhamdulillah sehat. Sehat, anak? Alhamdulillah sehat. Tambah anak urung. Alhamdulillah. Sampun. Dereng Pak. Urung. Kapok. Perlu ditambahi apa piye? Boten. Wong brindel iki sagon. Boten Pak, boten. Aja ya. Boten pun. Pun kula tutup. Iya mingguan kok ya iki. Sapa nak? Sing ditutup apane? Pabrike Pak pun ditutup. Aja dilem lho ndak bumpet. Sapa nak jenenge nak? Nggih kula Intan. Saka ngendi? Saking Sleman. Oke, Slemane ngendi? Sleman Pak. Slemane? Sleman. Oh, Sleman. Nggih. Dusun? Sleman. Oh, Sleman. Nggih. Sampun Pak. Napa meneh? Wes. Gua ndak ndelak-ndelak aku. Gimana sapa? Sugeng dalu, Pak. Gung dalu. Nggih, derene pamit kula Deni Jadi saking saking Temon. kulon prok. Nggih. Pun nggih. Oh wes. Sama yang lain. Minangkani pamulutan. Yes kau Ria dikarya nyuwun caping gunung dijenglengke nggih Pak. Saweran sudah TF sapa? TF.
plastik wingko plastik ramnya di TF lah jengleke urut kati ayo